Cara ngapalke Pancawara. Panca 5, wara dina dina Jawa. Ana pon wage kliwon legi paing. Nggunakake driji tangan tengen. Pancawara kang hurufe padha iku ana pon lan paing. Pon hurufe telu PON mengko dokok sing jempol. Banjur paing PAING merga hurufe luwih akeh didekok ing jenthik paing. Banjur wis ketemu pon lan paing. Iki diarani jari manis. Manis kuwi legi. Mula wis ketemu telu. Pon, legi lan paing. Banjur driji sing tengah iki Pancawara sing paling dianggep wong-wong kuwi rada beda ya kuwi pasaran kliwon. Klebu driji tengah iki tumrape bocah-bocah enom iki ngemot pralambang kang kurang prayoga. Mula kecekel driji tengah iki minangka Pancawara kliwon. Banjur sing durung disebutke apa? Sing durung sebutke ya kuwi pasaran wage. Mula yen diurutke Pancawara nggunakake driji tangan tengen ana pon, wage, kliwon, legi lan paing. Mangkono muga migunani, matur nuwun.